Rara Jonggrang. Ana apa Bandung kepiye? Wektu dene iki Mas padakno. Kabeh prajuritmu wis gugur ana ing Rananggana merga saka kasektenku lan kasektene para prajurit ing kraton Pengging Jonggrang. Mula ora dadak kesuwen sliramu manuta bakal ingsun boyong minangka dadi garwa Prameswari. Bandung. Ya. Sliramu apa ora kleru arep mundhut garwa marang aku? Loh, apa klerune ae? Lho sliramu wis merjayani Kang Masku Prabu Gupala Bandung. Kok Ini. sliramu arep mundur garwa? Ngene, Jonggrang. Iye. Sing mati wis ben mati, ya. Wong ki yen wis mati arep dikaya ngapa ora bakal urip maneh paribasan. Apa iki? Mbok, Paribasan mbok tangisana nganti weluhmu mili getih paribasane wong tuamu ora bakal urip maneh. Mula wektu dina iki anane mung aku kelawan sliramu Raden Nanapun Kakang ya diaji. Bandung. Ya. Bener sing mati ya wis ben mati nanging cara iso sing mati kae tak uripi. Nek perkara mati nguripi gampang. Digebek lu suwi-suwi urip dhewe. Lah, ngono. Bandung. Jonggrang, kepriye? Aku sak mestine ya sutik karo sliramu. Aku emoh dadi garwamu Bandung. Loh, apa perkarane kok nganti kowe emoh? Mongko apa aku kurang bagus? Aku kurang sugih. Mongko aku putra Narendra. Oke, yen aku kurang sekti, aku iki salah sawijining menungso pilih tanding kekasih Dewa Katitik. Aku duweni aji sekti Bandawasa. Sapa sing wani kelawan aji sekti Bandawasa prasasat dewa wae nyembah karo aku wae. Jonggrang wis mangerteni yen Bandung iku wong sekti. Nanging Jonggrang ora wedi karo sliramu Bandung. Aja dadak kesuwen. Ayo, tinggal kowe manuta ndak boyong minangka garwa Prameswari ing kraton Pengging ya Jonggrang. Yen pancen sliramu paripeksa arep mundhut garwa aku duwe panyuwun Bandung. Lah, mesti kowe duweni panyuwun. Wanton kowe ora njaluk mundhuning lintang kelawan rembulan. Ayo, jaluk kelawan Bandung Bandawasa. Sengara aku ora bisa ngladeni marang sliramu ae. Aku gawekno candi Bandung. Gawekne candi. Yo. Ya, kok candi wae. Sik. Bakal ndak gawekake. Sepira suwene gawe candi? Candi cacahe 1000. Sadurunge para esuk kudu wis jangkep 1000 apa sliramu iso sadani panyuwunku Bandung. Candi 1000. Sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk. Jonggrang. Yo, Umpama ora 1000 piye? kok dinyang kaya capar. Yo moh to. Aja gelem, aja gelem. Moh. Aja gelem. Lek perlu anak 1000 sewengi kudu dadi ben pedhot boyoke. Sitok ae. Jonggrang. Piye Bandung? Yen kowe duweni pamundhut malang liyaning Bandung, mesti ora bakal kasembadan panyuwunmu. Nanging mangerti yo. Yen Bandung iki salah sawijining menungso pilih tanding kekasih para dewa. Mula semeneo Saltara, aku bakal gawe candi sing cacahe 1000
sewengi iki mengko kudu dadi. Ya. Rewang-rewang ana nuwun marang Bathara kang akarya jagat. Truk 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 truk. Tak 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 tang tak tang tak tang tak tang tak tang. Candhi Sewu. Truk truk truk. Jenggrang. Ya Bandung. Iki wis meh wae para esuk nyatane candhi wis dadi kabeh. Aku bener wis kok gawekne candi ya Bandung. Ya. Ananging ya tak hitungi. Yo. Nyapa dadak diitung barang Lho iki wis genep. siramu apus krama karo aku ya ora ngerti to. Iki wis genep 1000 jonggrang. Lah sok-sok ki ukur 100 kok. Lah iki lho. 100 Iki ki wong sitok apa wong loro? Wis loro lho. Ya, ya, 900. ya, ya, hitungan, hitungan. Ing sisih kono ana 500 Bandung. Ngacung. Oke, sing kulon 500 yo ngacung. Abang-abang 500. Nah, Ya. ke 500. 500 abang-abang kan. Heeh. Kayak candinya diwincip-lincip. Ing sisih kono ana 300. Oh, ngacung. 300. Nggih, candine Oh, grup iya. Pak Di surat kae. 800, ya. Beh, Pak Surat dicandek-candek nih. 800, kurang 200 ya Bandung. Ya, rong 200 engko jaluk nek aku. Ya, Lah, Aja sok kaya ngono. guyon. Nek pancene purim jaluk kali kula. ya iki lho. Iki lho tanteni. Niku jenengan pinarak ngen kula gawakne. Wah. Mboten. 200. Mboten menika namung guyon. Ayo, kurang 200. Ing sisih kono ana 100. Candhi apa? 900. Ya menungso to. Oh, ya. Tak kira candhi kirek barang ngono. Gak kirike turu ya. Ya, Ing sisih kono kudune ana 100 Bandung. ya. 40. Mesti wae kae 100. Wong 1000 kok. Swidak 80. Itu Nah, 8. sing beduk niku nggih candi lho. Kon ngacung, Mbak, Lah ya candi nek ndak gelem ngacung kok. Yo malah lempoh pisan. Lho, Candhi kok empuk. lah kok wong 99 Bandung. Jograng, Kurang siji. mengko gek kleru nggonmu ngitung, Ora. Wis tak hitung bolak-balik ki pancet ae lho. Ya. Ngene ya Jograng. Piye Bandung? Petung apik-apik anaten. Candhi kurang siji, sesuk tak gawekake maneh, ya. Bandung. Aku mau nak wis matur. Sewengi kudu dadi. Lah lek sesuk 3 nene praya rong bengi. Rong bengi ra apa-apa to. Lha yo petunge seje to. Harian. Harian apa borongan? Kok enak lho karaoke jam-jaman iso harian iki lho. Jan piye? Jograng. Yo Bandung. Yektine sadurunge candhi iku mau dadi aku wis ngerti. Yen sliramu bakal apus krama kelawan aku. Nyatane urung para esuk pitik-pitik wis padha kluruk, kabeh kewan wis padha muni amarga kowe wis nabi lesung. Ayo pitik nopan kluruk, pitik nopan. Ayo, pitik padha Kluruk, ayo. Nah, sing banter. Neh. Awit kowe nabi lesung padha nyapu turut latar mula pitik-pitik padha kluruk kaya dene para esuk. Jograng. Yo Bandung piye? Aku ngerti yen to kowe lirwing patemboyo bayane balenjani. Mula wektu dene iki aja dadak kaken bebangal. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Ora. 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 Yen kowe ora gelem dadi bojoku, candhi kurang siji minangka genepe kowe Jonggrang. Ayo. Kluk.
Menika kala wau pamundhut panjenengan Mbah Kung wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun.